ora ilang nyamu do takon dosa bareng. Duduk arepe dhewe. Ndi wis anggeni rasa golek sing ora ana. Has. Oh, hot. Wis ya. Wong apa iki? Hot. Hei. Hot. Oh. Oh. Hai. Ah. Oh, yo. Hei. Hai. Yo. Wait, what?
ayo. Wait, yang baik. Iyo. Hei, hot. No. As. Hot. Hey, hot. Hai. Ah. Iya, hei. Yan. Hey. Ho. Hey. Hey. Oh, hei. Iya, hey. Hei, mati mana? Hot. As, hot, hey, hot, oh, hey, hot, ayo, hey, oh, edian, wait, parah, oh, hey, iya, hey, oh, ayo, apa jalur? As. Oh, hoi, hey. Hoi. Ah, gue. Hoi. Hey. Ah, hoi. Pal. Hoi. Oh, hoi. Hot. Ah. What? Ah. Loh. Mundur kabeh wadya tunggul Malaya. Lamun ora panjenengan ulun dhewe kang ngrampungi perkara iki wis anggene ora bakal mertobat. Sumingkira Bathara Guru hayang ngono. Anoman wonten dawuh. Masa berlakumu wis entek. Lho. Dos endi? Merga prajurit tunggul Malaya wis sumingkir. Kae sing maju Bathara Guru. Mungsuhe wis anggeni. Piye Mbah Semar? Kae. Ana dewa tingker mbiyah tangane pirang-pirang kae. Kae jenenge Bathara Guru, tetuanggane para dewa. Takono bapakmu sapa? Yen dhek ora ngerti tabon anut. Nyapa lho kulun. Wis anggeni mlaku kok nyampari apa-apa. Mboten menika sinten to kulun? Piye? Sejatosipun lare menika sinten? Kowe pengen ngerti bocah iki mau? Nggih. Tak kandhani ning nggo kowe dhewe. Ngaten iya. Oh iya, sendika. Tak WA wae. Walah, apa lho. Mumpun dibisi kene. Meneng lho ya. Nggih. Keri. Urung nemplek kok keri. Angine ini pun wangi tenan. Kula nu sirikan di lambung kuping lagi deloke ditok wis mengkorok. Le awak pun mengkorok kabeh. Wong kok le gampang men disenggol kok. Lho. Pripun? Kuwi mau lho. Kenapa to? Kuwi mau lho. Krungu ora? Nggih. Piye? Lho. Wah, jan tuwek bosok. Sapi.
Bedus. Jine kuping sapi. Kon ngandani sapa kok malah ngandake kupinge selen. Karepe piye? Wis niku bakal ngerti lelakon iki nggih. Bareng wis kowe bali nyang kendali sodo tak rampungke perkara iki. Ana bocah kang lumaku nyedahi marang panjenengan alun kita iku sapa? Bambang Wisanggeni kowe sapa? Ulun Bathara Guru. Malah dalah dewa beda karo kancane. Ketok dewa serakah. Kancane tangane loro apa dhewe? Tak tuku siji to ora? Lho. Ngina karo dewa. Ulun iki tetungguling dewa. Wisanggeni kowe tekan kene arep apa? Aku takon bapakku sapa? Ulun ora mangerteni sapa wong atu amulat. Dewa kok goblok. Kaya ngono dadi tetungguling dewa taboki wae. Aduh. Kepeki. Dewa kaya ngene kok. Yo, auri. Awak. Kepeki. Dewa. Waduh, sirai dewa nggo bal-balan. Wisanggeni ulun ora bisa paring pangapura. Cundha manik tadana iki. Stop. Up. Mandek. Perboden. Berhenti. Satu arah. Kowe gamane Bathara Guru. Jenenge Cundha Manik. Kowe ngapa yahene tekan kene? Kowe dikongkon apa karo bosmu? Kon nek bocah iki ya. Heh? Kon namane bocah iki. Nadyan kowe gaman ning kowe duwe rasa. Ya, sangen. Yen bocah kuwi luput, kowe temomo. Ndang, ngono, temomo ning dadane. Ning yen nganti bocah iki ora luput kok kowe temomo, bosok bidurmu. Kembali, balik. Lanjut. Waduh. Arep lunga nyandi. Ora sah mlayu. Ora dadak ngendani bocah kuwi yang nganti kowe mlayu malah kowe kok kewirangan dhewe. Lho lho. Sik nganti kliwat. Kowe arep ngopo? Waduh, kakang Isma aku njaluk pangapura. Pangapura apa? Iki sing dadi undu-unduanmu. Kowe dewa ora edep isin. Kudune dewa kuwi tumindak adil tumrap marang para titah. Sebab apa Ndara Janaka ora luput tak pisahke karo Bathari Dresanala. Ngertenono Bathara Guru, bocah iki turasing Janaka sing lair dipeksa dening kahanan saka wengi sing Bathari Durga. Yen nganti ora mertobat, aja takon dosa kayangan tak ora arek. Upama Semar iki gelem dadi ratu, aku sing dadi ratu ning kayangan. Cekake Suralaya kuwi arep tak gadhekke ora ana wong arep wani nyegati apa sing dadi kareping Semar. Waduh Kakang Semar, ulun ndodeng reh keluputan ulun. Ing kene ulun nyuwun maaf. Aja njuk ngapura karo aku. Njaluk ngapura karo bocah iki,